Sedurunge Mbak Lucy nanti menyapa masyarakat, aku pengen panjenengan sak langgam dulu ya. Untuk pinanganten berdua. Ya, tapi sebelum nembang, ayo ajar omong, ajar kendel. Arepe ndongake apa kanggo penganten kekarune, Bu? Nggih. Nderek dedonga nggih, Mas. Ayo no. Kagem temanten kekalih menika Mbak sinten kalih? Lho, niku Mbak Fitri kalih Mas Ade ngaten mawon. Mbak Fitri kalih Mas Ade. Mugi-mugi aja ndedeg, Bu, tenang wae. Ya. Mugi-mugi saged dados keluarga ingkang sakinah, mawaddah warahmah. Amin. Mugi-mugi pinaringan kaberkahan, kabagian salami-laminipun, lan ugi enggal dipun paringi mawongan konten mawon. Momongan. Ngono ya, Nduk ya. Uga mengucapkan ngene iki selamat menempuh hidup baru bagi bagi yang sudah berkeluarga juga. Oh, ngaten nggih, Nduk. Mergo wong nek wis rabi iki ora gelem diarani keluarga. Nggih. Nek kaya aku sing jomblo-jomblo panjenengan kanca-kanca sing urung menikah niki durung diarani keluarga ya. Nggih. Mergo tanggungane sing ditanggung karo orang tua. Oh, nek wis nikah kuwi jenenge. Nek wis nikah kuwi jenenge apa? Keluarga. Keluarga. Nggih. Ngerti we artine keluarga apa? Nggih, persano, keluarga kan ada maknanya. Dilihat dari 4 suku kata keluarga. Ya. Oh, ada maknanya keluarga, ada artinya ya, Bu. Ada keluarga 4 suku kata. Nggih. Keluarga. Nggih. Ke yang pertama apa, no? Keadaan bagaimanapun harus selalu bersama-sama, baik suka maupun duka. Ya, pinter. Ya. Itu ke yang pertama. Nggih. Nek lu, no? Lu niku lupakan rasa egoisme masing-masing. Iya. Niku lu. Nggih. Terus disambung bar lu ar nyusul. Ar. Ar itu Heeh. arahnya harus selalu positif. Gitu. Kayak aku ngono ya, arahnya positif. Masa? Wis ke lu ar terus terakhir ga. Ga niku napa? Gagasan harus sesuai dengan situasi dan kondisi. Begitu Mas Della. Jadi nek menurut panjenengan wong rabi niku yang terutama itu bukan hanya ukurannya orang gur bagus karo ayu ya. Mboten. Ukurannya apa, Nduk? Nek kula nggih Mas, nek kula pribadi niku Ya. nek diken milih bojo niku sing kula tingali niku Pertama, attitude-nya. oh, karakter. Attitude, karakternya bagaimana? Terus sudut pandangnya bagaimana? Terus nanti caranya menyelesaikan masalah itu bagaimana toh? Begitu. Oh, gitu. Karakter itu utama. Ya. Mergo sak ngerti kuwi wong rabi saiki iki ukurane nggur wajah, ukurane gantenge kaya ngopo, ayune kaya ngopo. Ning nek bagine panjenengan mboten nggih? Mboten. Instruksi, Mbak. Nggih, pripun Bu Lucy? Kira lho cahayu Nggih. iki debat iki malah debat politik. Ayo kok kuliah ya ora apa-apa Ora apa-apa. Mbok nih dadi mereka kan anakku anak barep, Betul. anak ragil kan. Ini anak-anakku. Sampean kalau sudah mendapatkan yang sesuai itu semuanya, termasuk apa mau jenenge urutanane mau? Urutane mau apa? Keluarga. Kudu Sing tipe attitude karakter oleh. Sudut pandang. Caranya menyelesaikan masalah. Mas orang ganteng ra apa-apa. Umpama kabeh wis mencukupi gek bojomu ngilerek kuwi ya napa? Umpama. Aduh yoga. Lah iya, ngarep ora apa-apa. Misalke Gusti Allah peparing nggih kula nyuwun sing bagus. Dene lek mboten pikantuk nggih bagus atine mboten napa-napa. Rupane sumer-sumer mboten napa-napa. Dadi bagus lahire tekan batine. Iya, kok kowe ayumu koyo midodari ke bojomu ngene. Masyaallah. Saiki tak takoni, Bu. Nggih. Nek nggonmu desamu Ngawi kono, ngono kuwi apa ya usum wong rabi ngono ki ora nyawang rupa ngono ya apa ya usum? Usum. Dadi maksudnya ukurane nggur karakter napa ya nek ning desamu? Ada Mas. Kalau tak cerita nggih. Cerita ndang Tapi cerita. Piye tak cerita. Heeh. Nun sewu kula lenggah mriki pareng mboten. Ora apa-apa. Kene lungguhane wong ora apa rekan kerja piye? Tanggamu critakno. Ya, tak tampa sembah pangabektimu. Ya, terus apa ndang piye? Cerita tanggamu. Iya, sik. Piye tanggamu ngapa? Tanggamu piye? Kok rabi ukurane ora nggur rai. Ora ukurane ora nggur fisik. Piye tanggamu piye? Sik to, Mas. Heeh. Tiba iki rasane ngene iki ya lunggone ngguri dalang. Ah. So, iso madeg mak terata beh. Itu ku
kon muncrat bolak-balik mau pas delang. Aku ngemut permen itu ku muncrat. Piye nduk rasane piye rasane? Sok ndrodok beh ya Allah. Ngono ku ya. Ya mergo lagi niki, Mbak, cedak kula lagi niki. Ya aku biyen yo ngono ku ya. Aku zaman perawan ki cethok sapa-sapa yang ndredeg ngono. Kula niku riyen tau dicedhaki Mas Akbar nek aku mahop. Bu. Wong ngono. Mergane apa alasane apa? Mergane wis ndek duwe pacar. Jadi ada semboyan itu, iki lek diujak neh aku. Ora apa-apa, las mawon. Ora apa-apa, trahno lek denak bari kudu duwe sinden sing mental-mental baja. Pejuang memang wis lek ora dihujat kita itu ora apa-apa latihan mental. Iki cerita-cerita sik, cerita tanggomu piye? Jare ukurane ora nggur. Piye. Tak cerita nggih. Tak rungokne ceritamu ya jare kaya apa? Kula kan gadah tangga. Tangga. Ya pikan duwe tangga terus. Tangga. Niku sak RT kalih kula. Sak RT. Sak lurung. Omahe cedhek nggonku, Mas. Heeh. Lah, niku gadah putra kalih. Oh, tanggamu duwe anak loro. Nggih, kalih. Jenenge sapa? Kembar. Kembar. Sing setunggal niku jenenge Nini Anjarsari. Nini Anjarsari sing keloro sapa, Nduk? Jenenge sing nomor loro Nunu Anjarsari. Nini Anjarsari karo Nunu Anjarsari. Kuwi anake tanggamu. Nggih. Ah terus piye no? Lah sing ninike niku to. Napa niku wayu, putih, pinter. Gede dhuwur, pinter. Wah, model wis gak apa jenenge ngalah-ngalahi model isa. Perfeksionis ya. Kaya awakmu ngono ki. Iya wis komplit. Terus bareng ngono? Nah, nomor kalih niku nunuke niku. Niku nunuke umireng. Bocahe lemundi. Ambune prengus. Kok kaya tau kenal ta aku. Ninike pinter. Nggih. Ayu putih. Gede dhuwur. Nunuke ireng, Mas. Lah, niku sing dadi gumun kula niku. Gumunmu apa? Gumun niku kok jangkre nek wong lanang teko, sing digoleki kok nunuke lho. Padahal ayu Nini. Pinter Nini. Putih Nini. Anggere nek wong lanang rono Sing digoleki nunuke, Mas. Piye Lah Mbak kok Lucy? gumun. Tapi ora apa-apa. Wong selera wong ki ora kudu nek kaya Nini ku mau. Aku umpama wong lanang kuwi sing umpama nunuk ku mang luwih cocok aku yo. Sik to. Aku wis akrab karo Nuni. Sik aku ki gumun tenan. Wis jane ayune ayu. Ayu Nini. Pinter Nini. Putih Nini. Anggere nek wong lanang rono sing digoleki nunuke. Sik. Piye, Mas? Kuwi jane nunuke enak apane? Lah, bareng Pak Ji. Mboten ngeten. Bareng kula selidiki, Bu. Selidiki. Oh iya, selidiki. Tibake nunuke kuwi nek tatone yo, Mas. Sik. Piye Mas teh ditato ngene to? Ditato. Oh, ditato. Nggih tenggulune niki tatone gambare anu. Gambare kembang. Gambare mboten nek. Jengking. Kula melet Bu. Wong edan aku. Tenan iki tak selidiki. Oh, dadi dengan kesimpulan cerita itu wonge ukurane ora nggur ayu, putih, cantik, wong lanang nek sing goleki sing ireng barang ya enek ya. Nggih. Ya Dadi wong wedoke aja nyawang gur saka baguse tok. Ya. Aja nek wong lanang aja nyawang wong wedok ya saka ayune tok ning dari hati. Besok we longgar ora? Longgar. Tak dolan nggonmu pengen roh nunuk aku. Jenengan kok ngerti nunuk kaget. Ora apa-apa, ireng ori tak doyan aku. Ya, mengadeg, Duk. Barang Mas Satya. Ya, bawa ya, Nak. Inje. Ayo pamerno suaramu. Nah, bawa sik ben digriming dengan Mas Satya sak langgam sik ku lagi Mbak Lucy. Wah, jan. Ya. Oh, sik ngerembuk nenek. Gegarane wong akrami. Ya, lagi kan cocok to dudu bondo dudu rupa. Ya. Cocok banget. Yuk. Terus Hamung
Sik, niki tak waca sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu kagem Den Bagus. Ya, dan Astabrata sukses selalu untuk keberkahan saking Allah taala menawi dipun paringi lagu kagem dulur-dulur FM matur suwun saking kula Bapak Lasiman. Wonten TKP. Ya, ana meneh. Iki uga rawuh saka Surabaya. Sapa? Pak Waris Sugiono. Ya, lebut ya. Luput pisan kena pisan yen gampang luweh gampang Ana sing nyuwun meneh gubuk asmara saking Pak Sunardi. Ya, Pak Nardi Sombron. Ya, terus yen hangel ndake tan kenati numbas harta ya dadi ati ya. ya Ya. Engko ramban kedua dijaipongke tipis-tipis Mas Arya. Ya, kaya tecapen. Yuk langsung buka celuk. Ya, ya pika. Coba kaya ngapa? sing kaya ngapa mengnyatane dalakan malah bangun tresna Ugi katur para sutresna budaya pecinta wayang kulit yang memonitor lumantar channel YouTube Astabrata Media. Ya ngestokke dawuh. Lanjut, ya Pika. Rina
Katur pinanganten kekalih nuwun inggih menika Mbak Fitri Wahyuni kang sarta Mas Adi Yudhistira. Saged atut reruntungan pindaning Mimi kelawan Mintuna. Iya, salam mukadimah langgam dadi ati. Kunjuk. Yo. Laske matur nuwun ya Bikam.